Rezeki iki ora mesti. Karang udan iki muga tumuruning udan kinarya pratandha tumuruning wahyu kasuburan. Tumrap kadang sanak warga mitra ana ing gedhawung kene. Montor-montor cilik montor cilik sing nunggang blendot lungguh lenggut-lenggut ngantuk liat-liut mak krakap ning tengah kretek ana gerobak mandeg gerobake isi babi ambune rapate wangi pak gede cungar-cungir kapine cetar-cedir montor ikune makrok kapine senggra-senggrok ok ok petakilan polae lah. Aku jane iki selak risi, Truk. Kok selak risi? Weruh cunduke sinden-sinden. Ana sinden kok cunduk sulak iki lho. Oh, iki jenenge aksesoris kekinian iki kaya ngono kuwi. Ana sinden kok cunduke kok kemoceng. Ayo. Ora apa-apa. Delok saka kene kaya sinden ketemplukan uler ndase. Percuma le bengesang isi donang. Wah, jan. Renteng-renteng kok rambati uler kabeh kejaba simak. Ayo. Nek simak iki uler iki wis ora wani. Karang nek ndolani anake sing ngendang iki didolani nganggo uler, walang. Nganggo kupu
bangsa hewan-hewan iki nggih ndolani putune. Coro, cecak. Mulane turun sing ngendang ku ya pecinta binatang. Oh iya. Heeh. Manuk cekel dingu. Heeh. Tekek ki wah janis. Pirang-pirang wong ternak kok ternak tekek. Wong ben seneng kok. Iwak ki alah. Wong galon le mineral dikekreki. Wis tak simpeni nang ngone simak, pranti tak gawe ngangsu. Nek dong pame mati kok malah kekreki. Gingi ngulele. Galone le mineral ke nanti to? Akae wis tak gingi ngulele. Orang kampung kakang ngene iki kerep ora duwe banyu ya, Truk. Ah iya. Jangkepi atur panglipur kunjuk warga masyarakat ing Gedawung. Heeh, Truk. Heeh. Najan to diparingi tumuruning udan. Ning muga-muga iki tumuruning udan barokah ing ngandhayani kasuburan reja rejeh kahanan ing dusun Gedawung kene. Heeh, heeh. Awak dhewe uga memuji muga-muga sak paripurnane sadranan merti dusun wayangan kabeh warga Ndawung pinaringan kesarasan, ketentreman, keselamatan, panjang umur ya, Truk. Ayo. Kanca-kanca Pandam Seta, kanca Pandam Seta. Heeh. Waranggana. Waranggana, waduh 10. Wah, mempeng temen iki kira-kira. Tanggapan iki ngungkuli Pak Sigit apa piye? Heeh. Tanggapan iki ngungkuli Pak Sigit Balong. Pak Sigit Balong mikira. Ayo sing baku ki amak dhewe iki ngladeni sanak sedulur ngono. Oh iya. Aku ki melayani berbagai macam paket pertunjukan kok, Truk. Apa iya? Heeh. Nek ming diringi orjen iso. Ngresake gamelan komplit iso. Ngresake bintang tamu oke. Aku anggere muni ana wong arek sadranan ngono ki terus tak WA kok, Truk. Tak tawani berbagai macam paket bintang tamu. Keceka Nduk Dewi. Iya. Munggah meneh kuwi sapa? Bintang tamune Garing Kremun. Iya. Nek nganggo Petruk ya Petruk Paring. Heeh. Apa Dina Marsanda? Ayo. Apa Mbak Elisa? Apa Mbak Tatin? Wis mengkari naker karo anggarane. Wah iya. Sok kapan kowe lemayang kowe, Gong? Ya teko sok nek kira-kira bar pemilu. Bar pemilu ki pirang-pirang tahun kok kowe ra. Emah aku kalah karo Pak Aples. Ayo. Pak Aples bae mayang iya. Orang kitung orang nganggo suluk. Oh. Abang nyambat kok nyambat Kang Sriyono. Ayo sengara teko. Bareng ngerti nek Aples sing mayang iki terus ora gelem mlebu. Piye? Gogok nang njaba. Heeh. Barengane dalange metu kok. Oh yalah Ples. Adek kok suarane cilik ya. Mongko nek suarane cilik ki manuke ya cilik. Ora nganti kaya ngerti-ngerti ya. Tenan. Ora ngandel Ponidin kae plotrokake kathoke. Kok sasarane kok Ponidin. Kang nek meni takoni ngono. Din wis mau. Wis. Mesakake. Wah mau ngendang tak rungokke saka jaba. Telang. Bingung ya yoja apa salah? Jebolane cara waro. Oh.
keplakane tangane apik tenan. Ah iya. Lulusan ngendi? SMKI. Oh. SMKI Yojo. Heeh, kelas piro? 1. Kelas 1 kok lulus. Lulus teko lulus ngono wae. Ono wae. Kang Gareng kon mrene, Kang. Ya, Kang Gareng mrene, Kang. Ora, Kang. Waduh, Jan, pancen mungsuh kok yoga-yoga iki. Nun, tak kira ki arep disepoti apa dikurmati nganggo apa? Iki mah ana sing arepe jaranan, Pak. Sapa? Iki sing nyaron kae. Peloke marep dono. Kok yoga kok do saya maju. Iku kakahanan, Pak. Mergo iki banyu iki ketrocoan. Kepinggalan saka kono. Ha iya, ora apa-apa. Supayane menjaga keamanan. Heeh. Ning ya alhamdulillah tetep semangat, Pak. Iya. Nyepuyung sedanipun warga masyarakat wonten ing Gedawung. Gedawung mriki mugi-mugi sedaya saksampunipun sadranan utawi merti dusun manggih rahayu yuwana wilujeng. Muga-muga panjang yuswa, kasembadan sediane, berkah barokah samudayanipun. Amin ya rabbal alamin. Ngene iki wong Karang Udan kaya ngene iki wis mat-matan sinambi lelagon-lelagon ben supaya niki ya gayeng regeng tur anget. Heeh. Mbangane sinden kok saiki wis mulai dodol ana selimut, ana slayer, ana sembarang. Nggih, iki isih ana sing padha wungon ngersake pamundutan werna-werna. Pak Mas Harno iki tesih ngestreni. Wot, sampean tepung apa karo Pak Darno? Lho, piye to? CS lawas. Pak panjenengan iki ya nang SMKI ya nang isi Ngayogyakarta. Sampean isi? Aku ning isi ki 5 tahun. Jurusan apa? Lho jaba, Mas. Heh? Jaba. Jurusan jaba kepiye? Lho ya dodol cilok ngarang njaban aku kon kuliah. Aja-aja sing sok mbligu ngangon wedhus kae mbiyen nang pendopo tari. Ya udu ngarang. Ora kae keman kae wong gendeng kae. Beda kae meni arep meni ora ngono. Arep meni ora. Wingi dagelane didinggo wong loro kae asem tenan aku. Sapa? Nonton ning streaming aku. Sing kae lho ngono. Ora ngono nganti blangkone diuncalke kae to. Oh sing wingi. Sing wingi kae asem aku streaming aku kae. Arep tak video call piye aku. Kuwi wis anu kena pelanggaran hak. Panggah pokok los, Pak. Heeh. Wis penting nyambut gawe bareng-bareng ketemu kanca-kanca iki wis paribasane awake bunek. Pikirane bunek iki dadi bahagia. Ah iya. Udan ngene. Ayo jumenengke Mbak Tatin untuk ben supaya supaya monggo. Dihormati nganggo apa Mas Gareng? Yo sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah tawasana bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah li ahlil Selamat pagi Mas Petro, Mas Selamat Marco. pagi juga Mbak Tatin. Iya, ketemu lagi di season Goro-Goro. Goro dudu jagating menungso nanging goro-goro jagating pewayangan. Terus arep ngopo? Ayo iki goro-goro seneng suka-suka parisuku. Iki wayang kulit iki wayang apa? Den, kowe jaipong, Den? Iya. Lah. Poni, Den. Jaipong, Den.
Oh, kae kridane Ponidin kaya ngopo Wah. iki ya. Ngono ta. jaiponge kendang iki sangu dhewe saka omah kae. Iki Mas, Heeh. anyar iki. Heeh. Wih. Mosok. Ana tulisane lho. Sik piye? Tulisane apa? Tulisane Saleho. Saleho. Ya tak Siap. dongake Den muga-muga kowe iki Lepas dadi- parane ya. Ngawur aja. Ya didongake muga-muga iki dadi yoga sing misuwur Mas. Oh iya. Paribasane iki teko arepe nyambut gawe iki kempul kosong iso ngleboni kempul ya ta. Ngendi sing kosong iso dileboni. Ngono Den. Singane sinden kosong. Yo aja. Leboni, Mas. Kena pasal we cilaka. Ayo. Apa? Suka Ini, parisuka. iya. Mbak Bile wonten pamundutan menapa, Mas? Nggih, wonten pamundutan Mas Bani ngersake aja lamis. Aja lamis. Lamis. Terus Nggih. ana Wau sing Apa dikersake niki Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Terus apa mau sambel Caping. kemang ya apa? Ah, Sambel kemangi apa? sambel kemangi. Banyuwangi mau. Gerajakan Oh, gerajakan. Heeh. Terus wonten sing katresnan sejati, wonten Nggih. warna-warna. Warna-warna. Barang Mbak Tati ini kademen kok saya kaya ketok le mengkeret dadi cilik ngono ya. Ya ora ngece. Ora ya. Oh jen jebobok kok ngono kok. Tetep ya. Ngece, kowe garang ngece. Sesuk bojomu kaya aku tak ece genti kowe. Ora apa-apa kuwi tegese iki aku le budidaya carane iki le mompo. Jenenge wong lemu iki malahane lho emrut. Ha iya. Alah mbu oe ambune. Apa ambune kecut. Ora ambune iki angger rek wong gedhe iki biasane entute iki cilik, Pak. Heeh apa? Tuit ngono. Nek sing bocah cilik-cilik kaya ngene iki biasane mak wer. Malah sok. Ah, Niki iya. kula tak duet kalian niki nggih. Oh, Sapa nggih. jenenge? Garengpong. Sopo jenenge? Bareng jagong ning kono. Sopo jenenge? Iki arek sing endi Mas sing Apa, duet Mas? mau apa jenenge Roro Jonggrang apa Katresnan Sejati? Ais Manut. manut. Mano, Ya Mano. Roro Jonggrang. Oh iya, oh iya Roro Roro Jonggrang. Jonggrang. Oke, mau wonten pamundutan saking Bapak Roro Jonggrang. Nah. Nah. Ayo dadan. Ayo Ca. Buku apa iki? Bukane saka Mas Harno. Mas Harno buku apa Mas Harno? Kethuk. Mas Harno. Nah, dung. Sopo iki? Aku Wis ra ono. Wis ra. Nggih muga-muga kasuwargan jati Nggih, menika nderek. senior kula. Bela Sungkawa. Nggih. Katimbalanipun Pak Bambang Rabies. Rabies. Nggih. Bambang Mugi Joko Purnomo ya. Nggih. tansah cinangket ngersanipun Gusti. Nggih, amin. Amin. Ayo. Monggo, Cak. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen kowe nandhang kasmaran. Wes padakno prajuritmu kalah barang mula kowe dadi wanita boyongan. Saka benteng kowe aja kumbalungko. Barang iki kanggo kuturang rampung. Bela pati kang Mas Prabu Kupala. Nganggo setan ae Wonosegoro. Kowe wanita keparat ora yen lanange jagat putra ratu pangging damar moyo duwe aji sekti Pandawasa. Roro Jonggrang menutusun pundut garwa. Joko Bandung aku
gandeng kasmaran wes padanmu prajuritmu kalaparan ora mokal kowe dadi rongan jagat putra ratu bangking damar moyo duwe aji sekti pandawasa rara jonggrang manutosa jonggrang manyuwunmu tak loro iki arep diliput karo media apa? Media sing di Kok wartawane wis rawuh? piye iki dudu wartawan kayak mau kayak nang bareng apa ya? Mbak Yu ku awet enom tenan nih kae. Nan Resep iki apa Mas Gareng? resepe nom Mbak Lili kae. gablek. Ora resepe duwe bojo loro. Waduh. Cei. Cek cie, cek. Oh, areng-areng iki ora dong. Adine kok ya ora pangerten. Lah ngapa? Iki mergo ora loro bojone, Mas. Apa? Maksudmu? Lah jarene awet enom ki bojone loro. Heeh, terus? Lah iki nek salang kaya ngene iki nek terus tua mbok rabi meneh. Ya ora no. Wong siji wae ora entek kok dadak loro-loro bareng. Siji wis cilik kaya aku. Ya oke biyen ning saiki lumayan rada lemu. Nah, karena ini Apa? fitness, Ngopo? fitness, Pak. Ngejim. Karena makannya banyak ngono. Nah, iya, berdoa sebelum Makan. makan. Nggih menika sampun Nah. dipun pinangkani Roro Jonggrang. Roro Jonggrang bapake wau ingkang lenggah wonten mriku. Sampun dipun J, pinangkani. wonten pamundutan ugi lamis. Ojo lamis. Aja lamis anane ya. Aja lamis. Ojo lamis napa lamis? Lamis ngono ki. Lamis ki sing piye, Mbak? Lamis. Kowe Ampun. pancen kae manis. Lamis sing piye? Kae manis, Bro. Oh krungune ki apa to ki? Oh, manis sing beir. Oh lapis. Manis. Nganti kamu ngono cari rumah. Asing ngendi cetha ora lamis apa aja lamis? Soale nek aja lamis iki aja Aja so gampang. gampang ngendi wong manis banget kuwi. Nek lamis piye Mas Harno? Sing kulino karaoke apa? Amis. Manis. Sing bener ki manis. Amis. Padake trasi we. Lah niki Om, Ayo. napa sanes niku napa? Napa sing disuwun sing niku amis napa amis? Wis amis ki rak kowe. Lamis napa aja lamis? Iki aja lamis lho. Aja Mengklarifikasi sing nyuwun. Nah. Oh, aja Berarti lamis. tese wungon nggih. Tase. Oh, siap. Nggih. Aja lamis. Aja lamis, menika nggih ngedeke sinden malih Nggih, ingkang pundi? nderek. Nganu mbak kae mbak sapa? Mbak Runti. Ariani, Ariati, Ariyanti. Ari-ari. Ariyanti. Mbak Ari. Ariyanti. Mbak Ariyanti. Setunggal napa Ayo. kalih? Nderek loro. Loro sama siapa? Nggih. Sama siapa? Mbak Ariyanti karo Mbak Tri. Ayo. Ah, Ayo Mbak Tri, Mbak Ariyanti sama Mbak Tri. ayo Mbak Telu, Tampil ke depan. telu. Nah. Aja lamis. Jelamis.
Nah, ngene iki lho. Ya kok telu loro-loro. Engko iki Karo Irma ya ora apa-apa ben ra kemulan wae, Ma. Yo, Ma. Ayo, Oh, Dik iya. Irma. Iki ngati-ati Pak, duboke sampean Pak engko mbok ora nganti tekan rampung. Lah ngapa? Lah nggo sindian-sinden. Ora. Ora ya? Ora. Iki Mbak Nawang wis bubuk. Ora, ora. Mbak Nawang sudah bubuk. Udah tidur. Nah, dhuwur Tri kowe sing kene Tri, kowe Tri. Karena nek udan-udan ki penake jan nggo turu kok ya. Nah, siap, Rak. Wah, luruskan. Kurang melu lho. Melu, mbok melu to ben estetik. Kok ndak kabeh menonjol sore-sore kabone kira cahe wono. Astagfirullah, iki tak kira ki apa? Tak kira ki DTX. Heh, wong ki ora sombelani wong. Ngapa to? Tak kira ki DTX ki sapa? Ponijan. Poniden. Iki dong. Lah kok Agapane kino sore kebune kira jahe mono. Karang sing gek ngetren iki kuwi ya saiki. Lambayang apa gedonge? Tiwasno kaget kene iki lho, ndi Aku sing muni aku ki batin ki kok Poniden ora apa-apa kok kebogiro lah cepet dikene. bilane dalange. Lah iki langsung isono jaranane iki rombongan calur iki rombongan jaranan, Pak. Sapa? Lah iki si Randy karo sapa? Randy. Randy. Bertahan. Aduh. Kali. Balo. Balong. Endi, Pak? Ganjuran. Juren. Beni. Ben. Anoman. Cendono. Pasuki. Lamu. Pandu. Barowo. Danas. Halo, Mas. Oh, kok ora di Rawani kok. sebutke? Rawani dodol manuk ciloko aku. Nggih, aja Yo, lamis. kopi monggo. lamis. Monggo kaca-kaca. Sing apa iki? Buka bonang. Bonang. Oh, nggih. Ayo yo.
gajah nguling. Wah, sindene suarane becik-becik Mbak Tatin. Nggih, sae-sae. Generasi-generasi sinden Temanggung. Nggih menika Nggih. Temanggung sedanten nggih. Nggih. Apa jenenge kebanyakan. Kayak kok ora gelem kae Mbak Irma. Mboten ngono ya. Udune udutun manggung. Ora sida hijrah nang Ganjuran apa kae? Ora sida. Batal wong-wonge ra mangkat. Iki Mas jare arep karo Poniden. Sapa? Irma. Wah, aja ndak kecentret. Nggih. Kisah ana pamundutan apa meneh Kasih mau? Mas, kathah. Nggih. Iki ana apa ya Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Sampai Iya. Kemangi. Nggih. Saiki dong Mbak Eni. Ana pamundutan Wrenges iki, wrenges. langgam caping Gunung Ya. Jenggleng saking Mbah Mardi. Mbah Mardi. Nggih. Ayo. Gimana? Yang mana dulu? Gerajakan sithik. Gerajakan Banyuwangi. Mbak nganu Dek Nges karo Heeh. Mbak Eni. Nggih. Nah, yuk. Nah iki serupa tapi tak sama. Iya. Iya. Meh padha Meh mirip Anek Mbak Dewi iki serupa tapi tak sama ya an. karo sapa? Karo- Karo anu, karo aku. kok karo aku? Lah, Karo aku. Nah iki nyawang Mbak Dewi saka samping lak mancung. Heeh, karena aku ya mancing lho. Oh sing mancung kudu kono. Ngendi? Ngendi? Ki mancung mlebu maksudnya. Ayo. Lagunya Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi. Coba jejer dhuwur sapa nges karo Mbak Eni? Kok kayak dhuwur Mbak Nges? Padha. Ora ya dhuwur Mbak Nges ya. Ora padha. Iki mergo wrenges ki sanggul. Ora mergo bathuke maju iki lho dadi. Nanang sinanang. Batu. Dudu bathuke ngono. Nilam ndak ya semono kuwi? Oh, nilam ki awake rada lemu tapi ora patiya dhuwur ning Oh. mbuh sesuk. Ning karo aku meh padha. Aku iki le madang sedina ping 5. Lah kok ora dadi daging? Apa dadi bathuk kuwi? Oh alah. Ngece. Kok ngece? Dadi bathuk karo dadi rambut. Rambut Rambutnya. pancen nggih. Rambutnya ngrembuyung. Buyung. Kriwil paling kriwil iki ya? Heeh. Liyane ora ya Ora, anak-anake? ora. Oh. Lah jane anake sapa kok kriwil dhewe iki? Anak angkatnya nggih. Angkat jeblekake. Kowe iki Angkat. jane le jawab ora kaya ngono kuwi jane anake sapa? Anake Mas Gun ngono. Ora. Ketoke anakmu yo, rambutmu yo padha plek lho ngene lho. Sapa? Rambutmu karo Mbak Agnes. Padha. Padha. Lah piye ta? Aku ki barep. Mbak Arep. Isin aku. Upama aku ndek anak kaya gareng iki isin. Kalau wengi tak Langsung jambung. dijawab malah isin. Mas Gun niku di menu sinten nika? Legawa Purwoko. Sinten dinganu sinten? Mas Gun. Weh lah kapan? Ora, jane sing tunggu diesel anak buah Pak Agung iki jenenge ya Gunawan. Nggih. Dadi nek ana panitia nyebut ingkang kula hormati
Ki Dalang Gunawan ngono wis ngene wae. Ayo. Ayo. Sing bangga dhek nggih Gerajakan Banyuwangi. Monggo. Yes, ah. Ayo Den, tampil ke depan. Yuk. Gerajakan
Tin. Pengendangnya ting plekutuk-plekutuk. Tangannya piye Mas ting keren. Den, Den. Aja banter-banter gede. Ojo menyerah, Den. Ojo Den, tak kandhani ojo kok jarep menyerah. lunga. Kamu pasti bisa, Den. Coba Akhirnya tang. Wes. Den, tak dongani, Den. Ya Allah, kuatkan Poniten. Ya Allah, kuatkan Poniten. Sik. Dadi ra romantis mah tandlang ngethuntak ngono mah. Oh, ya Allah, lindungi Poniten. Ampuni. Ya Allah, kuatkan Poniten. Ya Allah, melasi Poniten. Ya Allah, lindungi Poniten. Sakniki Mbak Dewi mawon. Sakniki Mbak Dewi jumeneng. Dewi katuran Mericu. Menyanyi katuran menyanyi. Masa Mbak Dewi harus disogok keri-keri. Lah iki. Kira-kira wis tau urung? Ya dereng napane sing disogok, Pak Gun. Kok kecil santen sinten sing anu? Jan. Kecil. Kok kecil. Kecis siapa? Niki anu lho Mis. Mas Gareng. Piye, Mas? Mbak Dewi iki sinden krawitan kondang. Oh, tak kira. Boten ah. Grup saka anu SMK Bumi Pala Paraan. Jenengan ta gurune kalih Burina. Mboten kula pun anu Napa? resen. Kok resen? Uga sinden grup karawitan Lintang Makukuan. Boten. Boten, Rek, boten. Anggeren streaming ini kok mesti ana sampean. Enggak, pun boten. Pun akeh Resign. nopo? Kok Resign. mboten niku keng nopo? Boten napa-napa kan kula masih sekolah to. Lah Nggih. terus kula sekolah riyin ngoten. Iki jane wingi demeki apa to kok kene iki? Aku tuh ngomongan kok demeki kene wae. Kok duwek-uwek? Kok demeki kok gatel po? Hah? Enggak. Boten iki pengen. Di coba di sing. Nek lagi aja. Ampun to. Kuwi nek namung bareng uwek-uwek kaya ngono ki terus dambokke irunge bapaknya. Terus piye bapakne? Aku kok Maput. bocah kurang ajar. Apik temen to kok. Pokoke kaya banyolane Suwargi Mastono kae. Nganti tekan mengko ki yo tangane sing mambu ki cek gawa rene-rene. Iya. Ayo. Mbak Dewi kali sinten niki? Kalih sinten nggih? Napa lagune? Napa? Sambel kemangi. Sambel kemangi nggih. Nggih. Berdua apa bertiga boleh? Monggo bertiga boleh biar Iya, gayeng. boleh. Sinten? Tawang. Siapa? Tawang ya. Mbak Tawang kalih. Tri udah ya, Tri ya. Wes. Meneh ra apa-apa, Tri? Mbak Raras. Bararas. Ah. Bararas. Juga ada permintaan gelo. Gelo, oh Ya, nggih. gelo. Gelo mungkin kali Mbak Lili. Nggih. Mbak Lili kok bagai gelo. Sakwene sakne. Nggih, minangkani pamunutan lagu. Iya. Gelo, Mas. Oh, Gelo. Oh, gelo sike. Gelo lho udu lega. Iya. Lega rasane ngati. Kalaksanan kang tadi senen. Alah kepakira. Sore kebone. Ojo-ojo asline asli backsone sampean, Mas. Oh, sak-sake wae. Nah, terus diterus-teruske ning TikTok lah biasanya berapa ribu ngono. Bapak tono nanya ku mau bapak tono wis tau viral lho kae sing bonang kae. Sing bonang. Heeh. Kasus. Ning kae udu kae sing nyanyi. Bangane aku ya wis tau kasus ning aku ning menyelamatkan mak sampean. Ojo delinge. Aku sing duwe videone lho rek ngarep nonton. Rasa. Ojo diputer kono, ojo diputer. Engko karo sembah kolbu. Saya Gunawan Purwoko.
Klarifikasi. Suntik pindho lho Mas aku tenan ya Allah. Suntik pindho. Maka Yo. gelo. Ayo. Halayo. Iyo malah. Lo lo lo. Singkat. Nganti nggonku goleki ketepune mong pengen ketemu Halayo. Iyo malah. Nadyan abot tak ladeni mong nuruti karepe ati bareng saiki katamu gawe nekat ninggalake aku Halayo. Iyo malah. kaya sing ngendhalani lagu menes asih pikiku yen pancen murni tresno mbok yo kaya sing kaya ngene lelakonku piye ngapa kok dedekmu piye pancen dene delane awe kalau ati saklawase pancen
Matur sembah nuwun. Sembah nuwun. Nggih, Mbak Dewi, Halo. jangan kapok besok ikut lagi. Nggih. Apa-apa anggar cocok regane mesti melu ya. Anggur cocok regane. Sekarang kelas berapa? Kelas kalih, Pak Gun. Kelas kalih. Kalih apa? Nggih. Kalih SMK. Oh. Nggih. Ya wis apa-apa ya wis bentuk. Katanya jurusan otomotif. Hah? Jurusan otomotif ya? Akuntansi ya? Oh, akuntansi. Iya. Tak kira otomotif, otomotif. Foto apa? Membenahi hatiku yang hancur. Aduh, Dek. Wow. Gareng wis arep di bojo. Ya, ora. Ketoke kok arep ora sida karo sing Ojo. Purbalingga. Oh, sida, bos Semarang-arange. Situ apa direwangi nganti awake ireng ngono mergo rono rene. Asus topok. Jangan kayak gitu dong. Alah. Waduh. Nggih, matur sembah nuwun. Yes. Amit pambiyantunipun ramuipun Mas Gareng Mbak Tatin. Nggih, dawa sami, Mas. Sami. Sedaya kalepatan kula sak kanca anggenipun gojegan nyuwun pangapunten. Dawah sami, Dawah Mas. sami. Mugi-mugi rahayu kang samya pinanggih kunjuk sedaya warga masyarakat wonten ing Gedawung. Gedawang. Nggih. Mugi-mugi selamat sing nanggap, Amin. selamat sing ditanggap, Amin. selamat ingkang sami mirsani. Amin. Nggih. Insyaallah benjang sanes wedal saged pinanggih malih sedaya pinaringan sehat rahayu wilujeng. Amin, amin, nggih. Gandeng Matur sampun sembah anu nuwun. nyuwun pamit. Nggih, Arep nggih. endi? Engko sik urung rampung kok arep mulai. Wis. Oh wis sampun. Nggih, matur sewu sembah nuwun, Gong. Apa, Tru? Kalau kayak kaki Kiai Nismar kaya kok nampa rawuhe